Bismillahirrahmanirrahim. Sing kula ndadekno para pangeran nggih nglakoni niki. Ada waktu kowe iku dhewean menikmati barang halal. Niki pentinge kula suwun sinten mawon sing seneng kula iki lakoni. Kula nate maca hadis begini di Kabul Akbar itu. Enggak ada setan merasa tersiksa. Enggak ada sesuatu yang bisa menghancurkan punggung saya, kata setan. Kayak farahul mukmin bil halal, senenge wong mukmin mek barang napa halal. Iku setan paling tersinggung. Mulane jari Nabi Daud piye? Masa keempat adalah dia membiarkan dirinya menikmati sesuatu sing halal. Misalnya ngeten contoh paling gampang. Kita tahu kan di kota misalnya nyuwun sewu kalau malam banyak dugem. Dugem di situ ada perempuan nyanyi mungkin membuka aurat dan sebagainya. Itu kan satu kenikmatan duniawi yang luar biasa. Terus dibalik kenikmatan itu kue misalnya yang pojok kota, misalnya supir taksi ketemu supir taksi, supir becak ketemu supir becak, terus rokokan jagungan. Melankolis, eling zaman di Jogja itu sepi, eling kampung halaman itu terduh. Senajan tau ngomong lantur itu Allah senengnya rakaruan, piye-piye ninggal haram. Baik ya, piye-piye ninggal haram. Lani kulo suwun, kiai-kiai juga harus fatwa ini supaya ibadah ora tahajud tok. Misalnya tukang becak, be tukang becak jagongan ning sore pintu kesultanan ku jane. Kapyak ku jane. Melengkungan kapyak. Cocokan nasib misalnya tukang becak, be tukang becak cocokan nasib. Aku iku melawat iku mulai bapak ya. Sing sitok men. Aku malah mulai mbah. Pokoke mau kalah wah. Mau kalah. Kau ingin iki beras sih, ya mau karek rong kilo. Aku malah karek sak kilo. Ketika orang lain, ketika melaratku tombok togel, cara di CB, apa? SDSB, terus judi. Ayo, gua judi. Nomor mobil pertama genep apa ganjil? Wes ah, nguniku asal gak ngomong haram, tuh pangeran seneng. Senajan tuh ngelantur mau cocokan melaratmu. Lama-lamanan melarat, silsilah melaratnya lama mana? Iku Allah ridane ra karuan, mergo menikmati barang. Mulane sak roh kula mbah mun guru kula niku senengane jagongan iki guyon. Bapak lu nak guyon nganti jam 2 bengi. Kula riyane janggal kiai kok men guyon karena tadi. Sing iso nglawan setan adalah wong soleh-soleh nikmati barang halal. Ya nikmati barang halal. Dan itu paling mudah bagi masyarakat. Masyarakat bengi-bengi kok kon tahajud yo abot kon istighfar ping 10.000 kok fatwane mursid-mursid yo abot mursidnya kadang lali. Masuk ijazah ikon do istighfar 10.000 ini dia kadang ngemen lungo ya apik, tapi masyarakat itu orang mesti kuat. Mulanya asal gak haram itu apik, nikmati semua lazah yang bersifat halal. Malah ulama sing ini besar sini, kita ngini talim-talim ada ulama itu nak wisu, itu ngantor ngantor di gunung, golek watu sing gede bareng golek watu sing gede terus mutola'ah bermutola'ah bungok-bungok Ainal muluk fi hadhil ladah. Endi raja-raja iku? Enake ning di dadi raja. Enak ya mutolaah ngene. Ora ono sing ganggu, ora ono sing nagih utang. Oh, ngomong-ngomong dhewe ning dhuwur gunung. Terus dhekne golek watu paling gede. Kursine raja bandingno kursiku, dhuwur kursiku. Ame ngomong-ngomong. Pokoke ngomong dhewe ra karu-karuan. Tapi setan ku mangkel perkarane dhekne ora toma. Lah saiki ora kadang ki enak ya dadi presiden. Uripe ditanggung negara, buka pintu dibuka no. Ya akhirnya uripe tersiksa atau dudu. Kali-kali ngopi esok-esok, wae enak jadi orang biasa, wae ngopi-ngopi, rasa protokoler negara, papa dewe. Wae ngono lah, gua awas senang. Sementing nikmati barang halal. Wae enak jadi orang biasa, jam 10 turu ya masalah. Muga aku bupati ra iso jam 10 turu terus turu, setengah telu ngelilir ngopi, bareng ngopi duhur mepet-mepet lah. Mau pangeran seneng era karuan. Mereka kau cah lucu, nanti menarik. Oh, setan paling mangkel. Makanya kata Kabul Akhbar, enggak ada sesuatu sing paling mangkel lo setan. Kayak orang mukmin sing menikmati barang mubah sing halal. Mereka di dunia ini coba. Mulane ra usah misalnya ana tangga seneng jagungan yang gerdu, sanggupnya capek. Piro-piro ora dugem, ora moro niklap ora dugem, sanggupnya capek. Dan kono misalnya mau cocokkan kemelaratan, kenangan masa lalu. Bisa, desa ora rame ngene iki, ora bangga sepeda motor saiki rame yo, saiki rame. Sebarang sekarwan diomong lah wis ben-ben. Wis sak muni-muni mulas ra apa-apa, sementing iku ninggal lo barang haram ya, sementing ninggal no barang haram.
Lan kula niku syukur tenan mbek pangeran kula anggere gendong anak kula. Kula gadah anak alit namine Milan nembe umur 6 taun. Kula anggere gendong nangis. Ya Allah cek api jenengan. Kula gendong anak iki ya seneng, jenengan nggih seneng mergi kula nglakoni barang halal. Yo coba fair-fairan. Kok jaman nuruti nafsu. Misale kowe mangku wong ayu sing ora mahram, mungkin nikmat atas nama nafsu. Tapi Allah sebetulnya bikin nikmat sing luar biasa. Wong mangku anak iku ya seneng. Iki bakas wong waras lho ya. Wong waras iki kira-kira mangku anake sak jam betah to. Betah. Dan itu nikmat luar biasa. Itu kalau betul mengganti nikmat kita, nafsu kita ben mangku wong ayu, kaya apa solehnya kita? Paham ya? Kaya apa? Ora perlu disaingi. Dibang mangku wong ayu tak tahajud ta. Raimu ra ngono iku, kaboten nak penggantine ngono maksude. Wis ra usah keduren. Pengganti maksiat langsung tahajud itu keduren, paham ya? Setuju ora? Ya keduren, maksude makomemu ra ngono, pengganti maksiat tak tahajud itu keduren. Pengganti maksiat ya mangku anak, dolanan ning pasar sampe anak. Terus delok sinetron hantu sing ngono lah. Bengi-bengi timbang dugem lo sinetron apa? Hantu, sampe nyatakno rai sing mirip sapa. Wis kono pangeran senenge ra karuan. Wis kok antenge ning omah. Bariku terus lesu mangan mie, pas iku turu ngora. Wis pangeran santai guys. Piye-piye ora dugem apa? Lo TV keselen terus game mie, paham ya? Mangan terus degeken turu. Turu mung adzan subuh. Tangis pangeran senenge ra karo. Berarti malam iku kaya sukses ninggal mak. Semono suwanan iku. Mulane setan mbek kula nggak kuat. Wong setan kula kuru tenan. Kus. Kula nu pecinta barang halal. Lu sumpah nang ngepol kula jenenge dong anak guyon gejol-gejol kan tenan. Ternyata setelah saya tua itu memang luar biasa. Kula riyen jangkep. Kok Mbah Mun suwere jagoan. Serane gejol-gejol kan mbek santai. Kula nu menangi mondok riyen. Ya yai tamunya belum banyak. Lesu wae, nggih lesu. Masak. Barang kula ketok aras-arasan mergo dalu-dalu. Masa apa tuku mau nopo dumu. Akhirnya tuku itu mangan mek kula. Manu wis mbakas macam-macam. Dulu saya janggal, kenapa kiai-kiai saleh sering jagungan nasi. Ternyata di termasuk yang bisa mengalahkan setan adalah menikmati barang halal. Mergo setan kan ngenteni kowe teko ning nggon maksiat, ternyata malah jagungan. Ketika orang lain jagungan carane ngedarno narkoba, carane mendapat perempuan sing nakal. Ketika orang lain golek carane haram, kue jagongan barang ha. Sakjane rapek tahajud Gus. Sakjane ngono tapi rai-rai ngene iki ora iso. Syariat diajak menculot langsung apa? Tahajud. Paham ya, ya sawang ngono wis. Biasa wae. Meskipun syukur-syukur tahajud wis ora usah diomongno, anggar wong ra roh. Tapi makomu ora ngono iku. Ora usah maksa ideal kharit, paham ya? Rasa maksa ideal. Lan masyhur anjene Nabi ngate dawuh api-api wong wedok iku sing dolanan mbek kowe. Mesthi ya mergo asik. Bayangkan kalau kita malam itu asik mbek istri, manane tidak asik dengan perempuan nakal. Asik mbek kanca tidak asik dengan teman nakal. Kayak apa suksesnya malam itu? Kulo nate lho teng Jakarta, ada 3 bulan saya urip Jakarta. Mbek kanca iku imam masjid, mlarate ra karuan. Andur bengi jagungan yang teras masjid. Ya mau ngene tok sing bulan bali ini. Zaman sudah rusak, Gus. Alhamdulillah kita masih begini. Kamar ngomong. Malam kedua iku dibaleni meneh sawet. Aku meneh sawet ning unimu kok. Men bulan bali ini. Terus saya ngantuk terus turun ning gone merpat. Turun ning isor mik ngene merpat. Are guys, es ngono-ngono lah. Daripada tak jak tahajud malah mutung wis repot malah gak kuat suwe malah. Ana ulama sing ngene nek malah lucu menan ulama. Ana ulama iku mangan sapiring terus parek. Bar marek muni ngene. Dadi wonten tenan teng kene kitab hitam. Nduk, anakku bojoku enak jebule mangan sapiring warek. Dari bojone wis suwe sapiring warek wong itu mlebu sik cangkem elek. Wis suwe sapiring warek. Maksudku ora perlu korupsi, ora meru ngumpulo bedonyo akeh-akeh wong sapiring yo warek. Kita butuh duit 1 miliar. Iku kan sawangan, iku mangane kita sandekan tek sak pintal sehingga kita butuh uang banyak. Karena sandekan tek sak pintal. Lha wong sandekan sak piring warke kok diruwangi ngumpulno duit miliatan kok OTT iku lha opo ngono maksudku. Dadi ulama iku pancen wong sing cara berpikir luar biasa. Bareng ngombe teh sak gelas ternyata wis nikmat. Lha opo kudu ngombe ning lobi hotel ngene wis nikmat. Terus ngombe kopi sak cingkir sing regane mok 2000 lho.
Barang barang gue kopi, gue rokokan, sing regane mau 500 terus nikmat. Ngene lah apa liburan di Singapura, ngene is oke. Ada gue ada jembatan gajah uang gue dong ada. Lu itu nak gue ngono tenan, gue setan do frustasi, apa? Setan do frustasi. Oh, aku gak wis kere kakian ngayal. Kere kok ngopi ning mall, bareng romo ayu-ayu jebul sing arek bojoku tok. Kere kok pola. Pak nak kere ku wis ngopi dhuwure gajah wong terus mbek ndang-ndang. Paham yo tak warai yo kiat fakir jadi wali, paham yo. Aku yo gumun mbek ulama gumun, cemen pinter tenan ulama. Dadi dekne ku mangan bareng sak piring warek muni. Yo dek yo jebule sak piring war. Wis suwe Mas nak sak piring war. Lah yo lalah opo keduk. Kalau kita sandekan tek sak pintal iku wajib ngumpulo dhuwit miliatan karena satu hari berarti kena mangan pintul tek 3 pintal. Kan ndak kita satu hari mau mangan piro dek? Ono sak kilo dino wong sitok. Masuk sing gendut lah ning piro? Nang sofa metu wae. Piro? Padahal mung khusuk mangane luwe akeh. Leung sing dipangan telung piring kok butuh dhuwit miliatan lho. No. Saiki kowe ngombe teh yo nikmat. Kopi yo nikmat. Kopi regane piro? 3.000. 3.000 sih sodang-dangak wis suwene ning cendhem 3.000 mbek mangan apa nasi kucing iki. Oh, suwene ora karuan. Terus kowe nikmati tenan. Lho coba saat kamu nikmati itu dengan orang sing berlibur di Singapura kan sebetulnya kalau ditimbang juga sama. Tapi kowe ora syukur, kere kok ngopi ning mall, terus wong ayu-ayu, sok kapan dadi ngono. Ora wong sugih, kapan numpak Alphard. Kere kakan cita-cita. Mulai Dewi Ibnu Hajar al-Asqalani wong nak mukmin tenan iki cirine piye? Menikmati barang halal. Mulane disebut halawa. Halawa maknane mah manis. Kowe roh nikmate nglakoni barang halal iku mang manis luar biasa nikmat. Dene nak kowe ngono tenan iku setan gak kuat. Kira perlu tahajud, syukur-syukur tahajud itu tentu sing ora usah omongi. Kesuwen kang mundakno kowe. Langsung mencolot tahajud. Untuk kulo nak tak enak dikiai ini Gus Bae kowe enak. Perkara ono wong mati pegawe ndok TV tong. Alhamdulillah mayit iki sae. Sak roh kulo kegiatane nang ndok TV. Pertama mau kado kaget. Nggih masalahe misale terus kegiatane ngedar narkoba. Tah trafficking kan yo repot. Jare kiai-kiai kan nyongkone kon wong apik udah aja temen pun lumayan. Untuk angling garmo ngono wis. Dari anak Ibar, maturun Gus, keluarnya dia jagal lebih bapak menjelok TV. Bareng jenengan terangno ternyata itu kebaikan dia sama. Nanti bang juga masa apa ya Nusus? Oh ini keluar nih ngomong apa ngomong Nusus gampang. Semua kan gak haram ya apa? Ya. Zaman akhir udah gak haram ya apa? Happy yang zaman sekolah. Bok mencolot nota hajat. Bok mana bok konduha? Napa digugat? Ana ki ana wong ra duwe duha bare duha ta berarti duwe duha ora marai suka malah duha dadi tersangka bener ulama mau bar mangan sak piring warek masyaallah matur nuwun Gusti jebule sak piring warek maksud tem piye jare sing beda ya maksud e ra perlu dhuwit miliatan wong sak piring kita butuh dhuwit miliatan kan mergo mangan sak dekan sak pintal sedina tak telung pintal padahal sak pintal piro ya ana sak juta 200 sak juta. Berarti sedina tak tolong juta. Lha iku butuh ngumpulno dhuwit miliatan dan sak piring war. Berarti sedina mung tak setengah kilo. Setengah kilo berarti dhuwit piro? Piro? 5.000. Lah tapi agak enak. Lu gampang nak kepen enak gampang. Mangan nek lesu banget ora enak kabeh. Lha sing mari ora ke fakir tapi gaya orang kaya. Orang lesu wis mangan ya mesti buta lawah. Enak. Fakir bodoh ya iki, fakir bodoh. Yen apa enak yo mangane ngenteni lesu. Banget, engko uyah mbek tempe ra wis enak. Turu ra enak, kamarku ra enak, yo ngenteni ngantuk banget. Mari fikir tapi do pola iki sing mas ya, mana iki tak latih. Wong fikir ora dadi wali kok aneh cara dhisik. Dhisik wae anger wali ku, rata-rata jalure kok jalur fikir. Saiki ora. Wis fikir gak wali, mergo kakean tomah. Mane nasihate pangeran ning Kanjeng Nabi, la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunia termasuk kunci nikmatku sitok aja delok wong liya. Lha wong fakir kok kongkong-kongko ning mall ya ngenes. Wis do numpak Alphard bojone wayu tuku barang mahal. Sing fakir mok sanggo 50.000 ngopi ning mall 20.000 ya ngenes. Sakjane 50.000 iku nggo ngopi gajah wong paham ya. Mok 20.000 susuke piro terus dangan-dangan ning ndeloki wali-wali.
Delok iwak joget terus ternyata iwak iso bahagia. Terus bareng iwak dicekeli wong iwak manfaat ning wong dia masuk aku Rahman. Terus saya tibare mbek iwak lah. Jadi kunci ra bahagia iku sitok mergo delok nikmate wong liya. Mulane Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran la tamuddanna ainaika ila ma matta anabi aswaja minhum zahrotal hayatid. Ya, mesti li nafti nahum fi anggar kuis kadung delok wong liya mesti dadi fitnah. Jadi eling-eling tidak ada sesuatu sing akso mali dhuhri syaitan lebih memutus gegere setan kaya min farohil mukmin bil halal, kaya senenge wong mukmin ambek barang apa halal. Itu setan kakuat karena barang halal ini ada di mana-mana dan kapan saja. Kalau tahajud kan tidak semua orang bisa, mutolaah tidak semua orang bisa baca kitab. Tapi kalau penikmat halal, jajal misalnya gue neng Segoro Kidul, neng gue neng watu sing tigur watan, serokokan delok Segoro, weh sugih ya aku. Kolam renang digawe cek mewah Segoro. Lah opo ge kolam renang, ono sak meniko ambane. Kolam renang, sak api-api kolam renang mau pirang meter persegi. Kita punya kolam renang sing tanpa batas. Ya iku Segoro napa? Kidul. Nak tepak ketemu Nyi Roro Kidul. Lu pangeran kurang apa? Sono wong sugih gawe taman pribadi. Kuwi iso moro becici ndang-ndangak ngono, paham ya? Luas mana dengan sesuatu yang disiapkan Allah dengan yang kita bikin secara terbatas. Wong mlarat kok wong sugih, enake wong sugih di kolam renang pribadi. Enake apa kolam renang pribadi? Wis gone terbatas, nak gak diubah yo elek. Perawatan Segoro Kidul ora usah. Perawatan. Misale ono wong enak dadi wong sugih di manuk apik. Lagi moro alas malah manuk pirang-pirang. Wis alami apa? Sono wong sugih gawe kebun binatang pribadi ke kepengin. Tok kowe moro-rono moro alas, kono nggone wae kambah apa iku. Delok gajah, masyaallah pangeran sugih. Kira ana sing duwe anggepku ngono wae wis. Dadi ku nasihate pangeran eling-eling. La tamuddanna ainaika ila ma matta anabi azwaja minhum zahratal hayatid dunya li naftinahum fi. Jadi awal ke tersiksa itu mergo ndelok nikmat sing didapatkan orang lah. Bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi wa madada kalimatih. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi.